Bismillahirrahmanirrahim. Suratu Saba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahul hamdu fil akhirah. Wa huwal hakimul khabir. Suratu Saba utawi iki ku nerangno surat Saba. Saba nama kerajaan sing riyen teng Yaman. Makkiyatun utawi surat Saba itu bangsa Makkiyah. Illa wa yaral ladina utul ilma, kecuali ayat wa yaral ladina utul ilma ayat. Wa ya te surat Saba itu arba'un iku papat au khamsun ta lima wa khamsuna ayat. Niku antarane 50. Papat utawi 50 pinten. Gangsal. Alhamdulillah utawi sakabehane puji ku lillah namung kagungane Allah. Hamidah muji sapa Allah Ta'ala nafsahu ing dzati Allah Ta'ala piyambak bidzalika kelan mengkono-mengkono alhamdulillah. Hakikat puji namung kagungane Allah Subhanahu wa taala. Wal muradu te kang den kersakno bihi bil hamdi, muji pangeran iku manane asana iku ngelem bimat munihi lawan barang sing dikandung alhamdi. Yaiku min subutil hamdi saking nyatane tetepe pujian. Wa ta alhamdulillah wal wasu nyifati bi jamili kelan apik. Billahi taala maring Allah taala. Selalu kita berprasangka baik nyifati apik ning Allah taala. Allah nu sinten alladzi rupane zat lahu kang ibu berhak lahu kang ibu kedue ladzi mau te apa wae bisa mawati kang dalam pira-pira langit. Wa amalan apa wae fil ardi kang ing dalam bumi. Isin gadah langit bumi sak isine ning Allah. Zakat orang cukup duit sampean dikongkon apa nak sarufno dadi milkan apane kepemilikane wa khalqan lan penciptaane walau lan iku berhak kedue Allah lan namung kagungane Allah sarasan alhamdulillah pujian fil akhirat ing dalam akhirat nek dunya wafat nek dunya hilir kita ora jelas kat dunya koyok pujian ning dunya dunia kaya pujian ana ning dunia. Yahmadu mujihu ing Allah sapa auliya pira-pira kekasih Allah. Idza dakhalu nalikane padha masuk sapa para kekasih Allah al jannata ing swarga. Wa huwa ta'ala wal hakimu dat sing bijak fi filihi dan tindak lampai Allah al khabiru tur ya kang bijak sami hakim nggih bijak khabir cuma niku bahasa Arab. Bi khalqihi tuan makhluk ya Allah. Ya alamu pirsa sapa Allah taala maing apa wae ali kang manjing apa ma ya takhuru tegese manjing apa ma fil ardi ing dalam bumi. Kamaen kaya dene banyu wa khairi lan yane ma. Wa malan perkara ya khruju kang metu apa ma min hasanging arat kana batin kaya dene tanduran wa khairi lan yane nabat. Wa malan perkara yang silu kang bakal tumurun apa ma minas sama isanging langit. Rizkin sange rezeki wa khairi lan yane rezeki. Wa malan perkara ya ruju kang munggah apa ma yas adu tegese munggah apa ma fiha. Ing dalam sama min amalin saking amal wa khairi lan yane ngamal wa huwa Allah taala iku ar-rahim dat sing akeh welase di auliyaihi terutama kelan pira-pira para kekasih Allah al-ghafur kang akeh nyepurane lagu maring para auliya wa qala alladziina kafaru la ta'tina as-saah wa qala lan ngucap sapa alladziina kafaru wong sing kafir sing ngingkari kekuasaane Allah la ta'tina sa'ah ora bakal teko nang kita apa saatu kiamat. Ail kiamat itu tegese kiamat. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar bala. Bala mesti teko apa kiamat. Wa rabbi demi pangeran ingsun. La ta'tiyannakum. Yektine bakal teko apa as-sa'ah kum ing sira kabeh. Alimil ghaibi lan wa rabbi demi pangeran ingsun la ta'tiyannakum alimil ghaib. Tegese uta Allah iku zat sing pirsa barang gaib. Bil jarri kelancer sifatun utai lafat alimul ghaib nak waca jarri dadi sifate warabbi. Warab ilan diwaca rafa, diwaca rafa berarti khabar mubtada ini lafat alimul ghaib iku khabar mubtada. Wonten kira amale wa alam dadi boten alim tapi napa? Alam terus bil jarri diwaca kelancer. Niku wonten qiraah napa mubalaghah wonten qiraah macam-macam lah. Cara bahasa Arab napa ghafir dados napa ghafar nggih wahibin wahab alimin Allah la ya'zubu ora
ora kelangan napa ora ghaib manane ora terlewatkan ya ibu tegese ora terlewatkan anhu sanging Allah apa misqalu dzarratin apa sepadane sak sithik dzarrah. Nah ki enggak saiki maknane ku atom muni atom ora trimo dari partikel napa nah ki kuna maknane ku semut abang ya semut budak mosok ana semut majikan ana sing wong desa nak muni ku sak lugute sawi ya sawi de lugut wiji ya anak sang lugut-lugute pring lugute soalnya penting darah iku apa cilik banget itu jenis darah sing jengke ilmu atom utawa partikel napa atau mriki musannaf muni asgharu namlatin pokoke cilik-cilike misqalu dzarratin apa sak sithik-sithike sepadan timbangan misqalu sepadan timbangane dzarrah wasnu dzarratin tegese sepadan timbangane dzarrah. Mriki dimanani asghari namlatin tegese sithik-sithike no cilik-cilike semut. Tapi wis ora tenan. Semune namlah Imam Suyuti boten pangeran kurang. Dadi mulane kadang wong salah paham. Sing kliru iku tafsire ora kok pangeran. Pangeran ra melok napa? Ora melok napa? Ora melok kliru. Dadi pangeran tetep bener. Sing nafsiri sing milih. Tapi ulama liya ya gitu. Ngaten nggih jenengan tak terangno ulumul Quran. Mulai riyen zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sugeng niku sering ngendikan man fassaral Quran bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan. Terus kemudian mufassir iku milah Kang. Milah iku ya milah iku dari kemungkinan sekian riwayat niku milah. Karena mufassir itu orang alim, alamah, pilihan itu benar itu. Tapi tidak yang paling nopo benar. Yang paling benar namung dawuh Allah. Sing maknane niku sesuai kersane Allah. Lha iku kita ora ro persis kersane Allah. Tapi bisa diduga secara disiplin ilmu. Ya bisa diduga secara disiplin Allah. Misalnya ngeten. Bumi ku ning ndi sae? Manggone bumi sing mbok nggone iku manggone ning ndi? Saya aku takok. Saiki bumi lho nang ndi? Aku takok bumi ning ndi? Ora iso jawab to, ngono kok bogoni, mulane ra barokah urip kok. Ngene dhuwit ora gone bumi. Cek bumi lho saiki nang ndi? Nang ndi? Karo to? Aku ada dhuwit ning Bang Roh. Gak bumi lho manggone ning ndi? Karo to. Nah aku roh aku kiai. Bumi ku nak istilahnya hati-hati soka iku bumi ku nang banyu. Bumi ning banyu ning watu wae diolak-walik. Pokoke terakhir iku ala zuhril khut istilah Kanjeng Nabi. Bumi ku ning gone gegere iwak. Tapi gegere iwak iku wis maknamu. Kowe iku belajar kamus zuhrun maknane geger, khut maknane iwak. Tapi apa tenan ngono iku kan yo ora roh. Ya kita bedheki. Iwak tongkol dibok pangan itu jenenge apa to? Enggak jawab ben latihan bodho. Maksudnya iwak tongkol dibok pangan itu jenenge iwak. Kowe kok ora nek iku jenenge iwak? Terus cara ana wong ahli medis. Terus ning kono iku ana protein tertentu. Sale wong ilmuwan medis sing ngerti nak tongkol iku obat penyakit tertentu. Kira-kira udarani spontan iwak apa obat? Obat. Saiki kowe roh wit ganja, iku darani wit dengan nama wit iku apa langsung darani ganja? Ganja. Iku sing mari wong mesti keliru iku. Dadi kowe roh gendera ngono iku jenenge tauhid apa Hizbut Tahrir ngono. Misale lagi misale. Dadi wong iku misale Mustofa ini lho ngene iki. Dekne jenggoten sunah rasul ora kober nyukur mergo ribet wae ekonomi. Misale. Terus wong kuru iki sufi apa ora kober makmur misale. Lha kok orang tau ora rasane dadi wong alim tak warai. Engko suwe-suwe ra alim dhewe. Ya wis disebut wa allama adamal asma. Jadi kabeh wong salah iku awale iku salah nama. Jadi misalnya kamu peneliti ilmu medis, kemudian pakar ilmuwan herbal misalnya, melihat apa pertumbuhan tertentu yang fungsinya itu misalnya
penyembuh kanker. Spontan itu nama Tuban itu lama-lama hilang. Ya iki jenenge penangkal penyakit kanker. Dia enggak penting nama Tuban ini. Ini penting dalam disiplin ilmu. Makanya begini misalnya, ini awas jawab, awas nak keliru, kayak keliru fikih. Saya punya toko emas, mau digarong sama Zaid. Terus kemudian Zaid duel dengan saya membunuh Zaid. Itu dibenarkan syariat enggak? Kalau Zaid ingin bunuh saya bunuh Zaid ini dibenarkan enggak oleh syariat? Dibenarkan. Dan enggak ada kisos bagi saya. Dan Zaid ini muhaddarun damu, darahnya muhaddarnya pembunuhnya enggak kenapa? Kisos. Terus Zaid ini spontan status mukmin apa penjahat? Lalu dalam pengadilan saya disebut pembunuh mukmin apa pembunuh penjahat? Pembunuh penjahat. Kalau saya dikatakan pembunuh mukmin, masuk ayat wa may yaqtul mu'minam muta'ammidan, siapa pembunuh orang mukmin maka di neraka selamanya. Tapi nek dibedheki, lha wong penjahatnya agamane apa? Mukmin. Lah anak sing ngomong Menko Polhukam membunuh sesama anak bangsa, ya malah repot meneh. Dan anak Nabi Adam sing sugeng, lah ya hak sing nyolong yo dulurem, mengko ya anak putuku. Dulu dulur kok ora oleh misale. Sing dicolong ya putune Nabi Adam sing nyolong. Oh, ora roh to saiki. Kira lagi mikir ngono. Tahu mikir. Ora tahu. Ketara potongane kok. Lah saiki bumi sing mbok goni iku manggone ning ndi? Ning atmosfer, ning sistem galaksi, sistem bamu iki tak bumi iku. Tapi dhisik wong Yahudi ku wis pinter. Yahudi ku mulai dhisik wis pinter. Mat Muhammad. Jare sampeyan ana kiamat, iya sampeyan kiamat. Terus bumi iki digenti ta ora? Iya jarane itu digenti. Terus pas kiamat ajur iku kan sampeyan wong dihisab. Lha iku sementara ditakoki. Dadi wong oleh Nabi Adam saiki kan dipendem. Lha iku pas peralihan itu sementara ditakoki. Cara kowe mangkel jawab botol. Tapi aja Nabi kan gak iso bodoni kowe kan ora iso. Wong Nabi ora oleh napa? Biar tahu mikir, sebenarnya pas ke kiamat lumayan tem dapat di Mustafa misalnya mati pas kiamat kita dapat di mus. Kira-kira di temang sana nih wet bumi ini dicur kok gitu. Dapat di, kamar. Pas kiamat itu, pas bumi dicur dulu. Oke malah acur pisan. Gak ditakut. Iku ilmu paling angel babi. Di wong salah itu mesti diawali sangka salah penamaan. Salah penamaan itu sembadakno kekacauan. Iku nang fikih ana jenenge bab sial, kowe nak duwe bojo utawa duwe donya, kok ape direbut wong, itu kamu boleh adifak melawan orang itu. Dilebokno ning bab sial nggih, ning ngene fikih ana apa kitabus sial. Orang boleh membela diri bahkan kalau terpaksa. Kalau kamu mau dibunuh, kamu boleh membunuh. Dan yang dolim ini darahnya diabaikan, artinya tidak boleh ada tuntutan apa? Kisos. Lalu yang seperti ini tuh yang menonjol sifat mukminnya apa sifat penjahatnya? Apa? Sifat penjahatnya. Makanya itu di bab tolak, ini tak warai carane ngalim fikih. Di bab tolak juga ada perdebatan seperti itu. Misalnya kita kolungo terus bojomu gak nyambut. Bojo kok ngono, iku ora bojo blas. Itu tolak apa ndak? Itu diperdebatkan. Ora bojo berarti kalimat tolak apa ndak? Ayo, ngaco-ngaconan ayo. Sing muni tolak piro ngaco, sing muni ora piro ya. Ora. Ayo sing muni ora. Bojo kok ngono iku ora bojo. Iku ora bojo. Saya tuh sering ditanya orang seperti itu. Bahkan pernah tak pisoi wong gara-gara mangkel wong. Saya itu pernah punya tamu setengah enam mau suruh. Nah, dorong kuno kan wae setan apa sandika apa dorong Jawa. Ya kok setane gentayangan setan sing ndi ora roh. Takok kula ngeten, Gus, kalau ada seseorang bilang kamu sudah ada istri saya, itu tolak enggak? Aku sebagai wong disiplin fikih tak tanya, coba yang pernah ngaji-ngaji fikih yang pernah mondok. Aku takok, Kang iku sing ngalami sinten? Pun aku sebetulnya saya takok sing ngalami, pokoknya hukumnya sepundi. Wah aku mangkel suruh-suruh, wis takok, mangkel long, tamu suruh-suruh aku semangkel wis ora sopan. Marai kiai,
Wong iku ustaz ya rontok kiai wong. Ya tapi biasalah pedotan rapati. Ilmune lamat-lamat. Cara profesor ya profesor madya lah. Maksudnya cara dokter ya dokter anyaran rong banyak apa penelitian. Cara mubalek ya cek amatir. Mun aku sebetulnya saya takok sing ngalami sinten. Pokoke niki jawab. Ya anak iso wonge tak telepon saiki. Sampeyan kenal wonge? Ya kenal. Tak telepone saiki. Mun aku rasa ditelepon pokoke dekne guru. Oh tak iso ya, Mbak. Kowe iku ora harus dadi wong alim. Sampeyan ku fasik, ganggu wong alim ape ngukumi. Maksudnya seperti itu. Lafaz tolak ku ana sing eksplisit iku ora butuh niat, ana sing kinayah. Kinayah iku ya kaya tolak, kaya ora iku butuh niat. Mulane nek kenal wonge tak telepone, tak takokane, ngomong ngono iku niate tolak ta ora. Nangis pokoke. Wong kok ganggu wong alim, nek ora takok aja takok. Lha kan ning bab tolak kan gitu, kalau lafaz itu bias disebut kinayah ning fikih harus niat. Jadi lafaz kalau yang enggak jelas itu terserah niatnya yang melafatkan atau yang melakukan. Mulane aku takok. Kowe kenal. Nak kenal tak telepone, tak takoke kalimat iku niate apa? Aman. Wah, wedi wong nangis. Apa nangis curiga, aku tuh sumat sakeku. Jangan-jangan wong iki. Wong nangis. Ora nangis wis aku. Niku kula. Oh, sakit wae. Sakit wae. Kene kan wis magrib sik ben setan ilang kok mriko. Mbok setan sing nemplek ndekne, mbok sing nemplek kiyaine ra rasa. Magrib sik. Jadi di bab tolak itu ada dua prinsip. Kalau lafaz itu jelas. Misalnya ada lafaz jelas menistakan agama. Hakim kan ya jelas menghukumi itu penistaan. Tapi selalu ada lafaz bias, lafaz ambigu. Misalnya aku ngenyak Mustafa. Wes bocah klunak, amen ngrumat jenggot. Kan iso ae penistaan. Jenggot itu sunah Rasul, bisa saja itu bisa saja ndak. Jenggot sing sunat amen diurusi, sing wajib ngurmat bojo dibarno misalnya. Sehingga saya ngomong dalam konteks nglakoni sunat ninggal wajib. Gejolokan saya itu arahnya gitu misalnya. Kalau misalnya Mustafa sholat, kuno temai tenanan rukuk ora bener. Wong eno mangkel dianggap ngritik kunut. Tapi ahlul ilmi gak mangkel. Mergo karepe dhisikno fardhu sing prinsip rukuk ditenani bener, kunut keliru-keliru lah wong sunat. Wae misalnya. Kan ini bias, ngono iku bias ndak? Nah. Lafaz tolak semana aku takok. Lah sampean kenal tiange, Kang. Aku wis sopan santun, karepku wis sopan santun. Sampai ngempet mangkel wis sopan. Mboten usah tanglet terus tiange wis. Jenengan gak ada nomor telepone. Mboten usah takok nomere. Wah, semane batin bagus. Ya inom surup-surup wae setan. Alah. Wah, mok enggak. Kang, kowe ku nak takok juga ku wong alim takok hukum. Sembrono iki. Tolak iku nak lafate sorry eksplisit. Jelas melakukan penistaan agama atau jelas tolak atau jelas melecehkan agama, hukumnya jelas. Masalahnya selalu ada lafaz bias. Lafaz apa? Bias. Itu di semua konteks. Misalnya gue ning Singapura, wong Singapura dinamis, mobil mesti ngene. Hebat orang Singapura dinamis. Tidak kayak orang Indonesia pemalas. Ngomong seperti itu ngenyak wong se-Indonesia ta ora? Apa ora di penjara? Padahal semua peneliti, semua dosen mesti tahu ngomong ngono. Setiap seminar bangsa kita tertinggal oleh bangsa lain karena kita pemalas. Menteri yang ngomong ngono, dosen yang ngomong ngono, semua narasumber. Ora di penjara kabeh. Ora trimo nistakno satu orang sebangsa dan setanah air. Ayo ta ora? Oh penjara Kang, cara aku narasumber. Kalau Polri ini tak penjara. Tapi orang ngomong gitu, ya ora iso di penjara. Niate iku kan motivasi, ya, Bang. Saking senenge wong Indonesia, aku ora kepengin tertinggal mbek Singapura. Carane ngomong nyerempet ngenyek, ya iku sak pilihane mau ikut tok. Paham ya? Balik karo kowe misale ngaji ngantuk, terus ngomong, "Timbang ngaji ngantuk, ada ning omah kok." Ya lumayan ngaji ngantuk tuh timbang ning omah tukaran mbek bojomu misalnya. Ora gelem, mboten, Gus. Warung kula mulai ngomahmu. Kang lafat iku jelas lafat kinayah, butuh niat. Lah kula badhe ngonfirmasi mbek tiyange. Niku niat tolak napa mboten? Nangis malah ditakok kok nangis. Curiga aku. Mesti masalah. Mun Kang salat riyen ben setane ilang. Salat maghrib, kula biasane mulang anak kula tak preno. Anak kula takon terus dhewe. Nangis.
Gus niku kula sing alam. Bojo kula niku anake kiai, kula niku mboten anake kiai. Kula nu seneng mbek bojo kula. Bojo kula ora seneng, mergi kula niku mboten nasab ra kiai wae. Kula niku wis ora tau diperlakukan sebagai napa? Suami. Umum bertahun-tahun kula sabari, mergi kula niku disepelekno, kula mboten kiyat muni tadi. Kowe iku ra bojoku. Niat kula mboten tolak. Dia tidak memperlakukan saya sebagai suami. Oh, nak niku ora tolak kah? Ya sebutan tak didono takbir teng Yana. Jadi menurut kitab Mu'in dan kitab I'anatul Thalibin termasuk kinayah adalah lasti bizaujati, kamu itu tidak istri saya. Dengan niat kamu tidak memperlakukan saya sebagaimana seorang istri memperlakukan suami. Kayak kowe mangkel ambek anakmu, kowe ora anakku. Kan yo ora iso kadung anakmu kok kowe muni ora anakmu. Maksudnya kelakuanmu ora koyo sebagai anak. Ya Allah, aku dadi kula. Ini jogeman wani wong alim, kualat. Nah, lafaz itu seperti itu semua. Coba, misalnya tentang penistaan agama. Mesti ada lafaz bias. Seneng wong wedok mesti ana lafaz bias. Saya jajal ke ngredaksekno cinta apa ya, ana sing jelas. Saya cinta kamu, berarti sorry. Tapi nak misalnya niate ngene, aku nak rawuh kowe iku bingung. Kan gak jelas. Maksudnya ku piye kan gak jelas. Jebule dekne iku biasa ditraktir pacare. Kawar iku gak ana sing traktir. Sing wedok GR iku maknane apa tenan gak jelas. Bareng ternyata konangan mendua mentiga. Maksudnya ngomong ngono ku piye ya? Maksudku iku nek ana kowe kan akeh alternatif dadi. Nah, di dunia itu selalu ada lafaz sorry, ada lafaz inayah. Itu sorry itu tidak butuh niat. Bahkan niat itu tidak diabaikan. Jadi ana wong kok muni ngene. Misalnya ana wong muni ngene, kakekane merah putih mesti subversi. Kakekane bendera tauhid mesti subversi, ora kok mungkin mesti ya. Kakekane ulama mesti subversi. Tapi nak muni ngene. Kakekane Zaid tanggaku. Bae jare wong akeh lah ulama. Mergo iso wae Zaid cara ngakeh ulama tapi kenangane bedene ku utang ra nyaur. Iku enggak nang ngadepi ngene. Paham maksud? Lah iya, cara wong akeh Zaid ku ulama. Tapi sing miso iki memang dikenangan khusus utang ra nyaur. Piye gitu? Iku penistaan ulama apa penistaan Zaid? Lho, susah talate dadi hakim kudu mikir. Zaid. Iya, mulane angel dadi hakim yo angel. Sing gampang yo dhewe paham gitu dadi. Angel mergo di antara kangelane hukum disebut wa 'allama Adamal asma. Jadi Allah pertama mulang Adam itu cara bikin nama. Mergo nama iku yo bingung no. Saiki misale ana wong merkosa wong. Pikiran pertama itu orang biadab, orang dolim, pemerkosa. Saiki mbok basakno ngene, karena pemerkosaane mukmin kowe basakno ngene. Seorang mukmin memperkosa. Oh malah penistaan agama ke wong mukmin kok mbok selipno ning pemerkosa. Tapi engko nane nggone bab syafaat. Kowe ngaji bab syafaat. Mbok keterangane ngene. Mukmin tahu dosa apa wae, ijek mungkin di sepuro. Piye iki jajal? Ada bab di mana penjahat pun ikut bab mukmin karena berhak mendapat. Tapi ketika kriminalitas gak boleh orang ini disetatuskan mukmin. Nah, itu mulane Nabi nanti ngendikan la zani hina zni wa wa mukmin wa la syriku sarik hina syrik wa huwa. Ora ana wong zina dengan status dia mukmin, ora ana wong nyolong dengan status dia mukmin. Jelas. Tapi ketika ditanya, apakah dengan jadi koruptor orang masih mukmin apa keluar dari mukmin? Jawab mbi. Tetap mukmin. Tapi kalau ditanya, apakah di antara akhlak mukmin itu pezina dan pengkorupsi? Kowe jawab ya. Tidak. Jika tidak akhlaknya orang mukmin sekali dia zina, masih mukmin apa enggak? Masih. Apakah akhlak mukmin itu bezina? Tidak. Terus dibangun bener. Mulane aku ape takok mungkar nakir, apakah dalam pengadilan itu cara pandang seperti itu? Apa delok raine semangkel terus dipukul ngono ae. Nah ternyata malaikat itu modelnya gitu. Malaikat itu ya ora pinter, maksudnya nurut ngono ora pinter-pinteran. Mergo nek pinter-pinteran kok ana sing pinter ngrayu. Ya, mulane Allah
tetep paling pinter pangeran. Jadi malaikat itu tetep iso, ora pati pinter lah iso. Mboten malaikat kok Jibril, malaikat sing masal-masal. Nah, Jibril pinter, ketua ora pinter bangun. Begini caranya Allah gampang nama malaikat. Jadi misalnya teng ora-ora mahsyar, raine gendo-gendo diga ireng. Sing soleh-soleh raine padang. Terus malaikat gampang dene, pinter ra pinter kan raine ireng jus. Ireng neraka padang swarga. Jadi malaikat kan engko sing kelip-kelip lha iku sing mirip. Garuk sing ana nur, iki kelip-kelip. Mulane aja geman duwe nur napa? Kelip-kelip. Mergo mau iso wae kegaruk. Nah, jenis kelip-kelip iki sing masalah. Lan terus temangsang ning Araf iku dadi ana dilebokno neraka ijek go iman, dilebokno swarga amale racu. Iku terus ning Araf ning temangsang ning pager. Barang temangsang ning pager delok wong ning swarga kepengin ngiler, roh wong pesta macam-macam lah. Manis kepengin mlebu swarga. Mbek pangeran dibuli, anggere ben swarga diadepno neraka. Roh neraka kon pun Gusti sing penting mboten mlebu neraka. Wis gak njaluk swarga mboten, sing penting mboten mlebu neraka. Terus diadepno swarga meneh Gusti, mosok delok tok ra. Waduh meneh ning neraka. Diadepno neraka wis. Pokoke piye? Sing penting gak mlebu. Neraka. Ngono terus. Mau nganti kapan rara? Tapi insyaallah suatu saat ada suara. Susah kan? Jadi hakim itu susah. Makanya ketika misalnya anakmu ikut nakal, mesti kue spontan kue ikut anak. Tapi bukan berarti itu memutus hubungan anak dan begitu juga kue ra dihormati bojo, kadang spontan meneh kue ikut ra. Tapi bukan berarti memutus hubungan suami istri. Tapi bisa saja kalimat itu benar-benar dimaksudkan memutus hubungan suami istri. Makanya dikategorikan lafadz kinayah, lafadz yang bias, yang ambigu, dan pemaknanya terserah niatnya yang melakukan. Mulane kalau takok, Kang kowe kenal sing lafadzno iku, mboten usah tangkel Gus, bar sih. Aku mulai rodok mangkel. Ada nomor tilpune, kula tilpune mboten usah Gus. Ngamuk kula. Waras lho. Kalau aku kayak khusyuk sing goblok malah ra ngamuk. Astagfirullah. Kok hukum malah napa? Tidak bisa hukum seperti itu. Akhirnya barang kalau ngamuk nangis deh. Wah curiga iki mesti caiga wis wonten ini. Batu maghrib terus kalau terang. Jadi tidak gampang kan. Jadi eling-elingin apa wa allama adamal asma. Mulane nganti ana sirik. Iku yo gara-gara salah nama. Mulane inhiya illa asmaun samaitum wa antum wa habaukum ma anzalallahu biha min sultan. Nganti ana wong nyembah watu mergo darani itu Lata, itu Uzza, itu makhluk terhormat. Ana wit gedhe jare iki bae, terus ana wong liwat muni amit mbah, putumu ape liwat. Coba iku mbok arani pukulan klungsu. Paham ya? Wit iki cilik kok dhisik wis gedhe. Wah iki enak iki nggo bakar boto. Sakral gak? Gak sakral. Tapi mbok basakno iki bae akhirnya sakral. Padha Lata Uzza iku dipacaki kaya pangeran, akhirnya disebut pangeran. Padha Yesus nganti darani pangeran mergo disakralno. Mulane cara Quran nak nggo jelek gampang. Coba eling sisine Yesus iku mangan, Isa iku mangan yo ngising. Nah, terus rapati pangeran. Jajal ono misale, alhamdulillah cah, Gus kula wingi didolani pangeran. Ketoke lesu tak sukani mangan terus sehat. Ketoke lemes piyambake terus. Ketoke mangan iku sehat. Wani bahasa. Makanya Quran ketika mengkritik Isa bin Maryam kana yakulanit soal. Kok mbok arani pangeran piye mung kira-kira mbok sugoi sambel ku ya doyan. Ora ning Jogja itu kok ana gudangan ya dientekno. Nah, terus piye? Nah, dengan status yang semestinya dia manusia yang makan dan minum dan mati, maka enggak akan dituhankan. Tapi karena penamaannya dia manusia sakral, dia rohani, dia hayula, dia titisan, dia jelmaan dari Roh Kudus. Wah, sakral. Nah, salah nama ini yang menjadikan orang salah memberi sama. Fanatik milih si A. Bupati harus ini, gubernur harus ini, karena kamu mensifati orang itu. Solusi bangsa, pemersatu, dua penyelamat. Wah, akhirnya nak gak milih iku koyok salah. Tapi jajal ke nyifati. Di sekolah itu matematika untuk papat. Terus tahu ramunggah, tahu pilihan kelas gak jadi.
Tapi saya ingin nyalon gubernur gak apa-apa lah dijajal. Kan gak pati fanatik. Dengan status yang sesuai namanya. Bahwa dia manusia, bisa benar, bisa enggak. Kalau kamu punya idola yang pemersatu, solusi bangsa, gak ada yang bisa dilihat kecuali dia. Wah, akhirnya kan kayak sakral. Bang Nabi tapi bersifatnya seperti itu. Mana yang gerono kesalahan itu dimulai salah memberi nama. Wong wedi bojo, mesti gara-gara nyingkat garwa sigare nyawa. Weh, tinggal bojo ya kok bingung. Jajal bojo barani kanca anyar. Biasa wae kanca anyar. Dan lunga kadang wis ketemu. Ben bojomu nganggep kowe ora penting, kowe nganggep bojo ora penting. Soale kelon-kelon bariku tukaran, bariku damai meneh. Nabi ku lucu, ngadep bojo ku enteng. Pernah ada sahabat itu dimarahi bojone terus. Matur ya Rasulullah, kula niku tukaran terus mbek bojomu. Kula ngeten. Nabi guyu tok. Nabi jenengan harus komentar, saya harus bagaimana? Dawe Nabi lucu. Aku engko komentar mbek bojomu elek, jebule bengi kowe kelon meneh terus dia anak meneh. Suatu saat wong ku dia anak meneh bar tukaran. Nabi guyu. Lah iya engko aku wis ngelek-ngelek, bareng kowe rukun mbek bojomu, aku mbok critakno bojomu, nek aku tau ngelek-ngelek bojomu, kowe wis rukun meneh. Lah aku ora melok. Melok. Malah masyhur hadis iku. Mulane kiai ku akeh nyuwun sewu, kiai sing rapati pinter nggih kathah. Wong ana wong tukaran mbek bojone lapor kiyaine, "Pancen bojomu iku judes." Wong wedok sing ora roh hake suami, suatu saat rukun kelon meneh terus kiyaine dirasani, "Dik, kiai iku cangkem elek." Kowe tau dikomentari. Mun ana ngene iku ora usah. Wong ana nglapor rungokno wae. Wis lapor empun, wis mulai. Terus, lha ya kok gak ada solusi, ngono iku ora ana solusine, wis mulai wae. Ora kowe tok aku yo ngalami wis ngono tok aja mulai. Masyhur ning gone tare-tare ana wong ape lapor Sidina Umar kereng-kerenge wong. Tentang bojone ngamukan. Barang pas lapor Sidina Umar wis presiden, wis Amirul Mukminin. Bojone njubedar pintu. Sampun ya Amirul Mukminin. Lho sampun piye urung matur? Sampun. Sampun. Ya yo kesodo apa sampun terus. Maksudem piye? Jebule jenengan nggih ngalami. Wah, cewek lucu. Oh, nek aku padha wae, Cung. Ya sudah seperti itu. Paham ya? Jadi eling-elingin apa wa allama Adamal asma. Jadi angger ana wong. Nek coba orang kok ndak kiblat Amerika gimana? Darane negara superpower. Darane presiden Amerika manusia terkuat di dunia. Ya mesti kowe wedi to. Coba kowe nak darani presiden Amerika nak ramangan yo mati. Engko tuwa yo mati. Nak sumpek yo sumpek. Ya biasa saja, artinya dia manusia yang punya banyak sisi kelemahan seperti kita. Tapi kita kan salah, bahasanya itu orang yang luar biasa, super power. Memangnya dia bisa menahan nyawanya, waya mati gitu. Amerika waya ono badai, ya ono badai, meskipun teknologinya kayak gitu. Ya sama seperti kita. Ada masalah, ya bisa senyum, ya bisa nangis, ya sama. Dan terus biasa. Ya. Tapi kita ini sering keliru, membuat nama keliru. Semarai terus akhirnya rapati percaya berpengiran, tapi percaya dengan nama yang kita bikin sendiri. Ya, mau wet gede terus pantasnya ono gerduwune, wong rono wedi mergo ono. Sebelah ono wong nekat manggon kono ya santai ora ono piye. Kulo ditonggo senane turu teng katil, yo ora piye-piye tak takoki. Lagi ora wedi turu katil enak Gus, gak ono sing ganggu bar. Kumpul dilepon. Yo ora tau ono setan. Ya bolak-balik Gus karo weden ya. Tahu tak lilin ya, wedene wedi lilin. Wedene sing wedi. Wedene dikudang kan. Hantu lu dikudang. Wedene dekne diparani dililing. Aku delok raimu. Artinya gini, nanti kowe wedi-weden mergo nyifati dekne weden. Coba kamu lebih ganas ketimbang dia. Mungkin dia yang bilang kamu itu yang weden kan gitu. Berarti bolak-balik itu salah. Kulo niku rodok kendel, riyen kulo nggih jereh. Kulo mulai kendel gara-gara didhawuhi bapak ngeten. Kulo iki eling belum kali Pak Bapak. Hak kena diwedeni jin. Yo oleh wedi manusa wedi ku yo oleh. Tapi ki sing syukur mbek pangeran, kuwi didudono pangeran ana makhluk ning liyane kuwe. Dadi ben kuwe ro nak makhluk ora manusa, kok yo ana jin. Semenjak iku kulo rodok ilmiah. Rodok ilmiah artine kapan-kapan ana roh jin berarti ana ilmu baru di mana penghuni bumi itu ndak saya tok. Aku cek eling terus dewe Bapak. Ini ya sono bedane, dadi memang ilmu itu luar biasa.
Kulo ki nate berkali-kali sawangan ana weden lawan kulo tak buka. Raine piye ta ben adil. Riyen yo wedi tenan. Sebelum Mustafa ya ora roh tuh. Jadi sebetulnya weden pun bisa disikapi tadi. Umpama wong iku darani weden iku makhluknya Allah yang ingin kenalan dengan kita. Jajal misalnya ana pocong marani omahmu totok pocong. Kowe salaman. Piye gak kaget to pocong. Suni, lho nak kenalan raine buka aja ngono. Wah, mesti kecewa. Semane dari wajah. Karena tidak sesuai rencana. Iya tahu. Laikum lane wa allama adamal mulane fisik itu penting. Sampeyan tak ceritani. Wong diarani qalbun. Qalbun artinya molak. Jadi mergo wong kadang seneng, kadang gedeng. Mbek bojo kadang seneng, kadang gedeng. Kok qalbun ati iku molak. Coba sesuatu kabeh iku nama didesain pangeran mesti sesuai maknanya sebelum dirubah. Sebelum apa? Dirubah oleh kita. Masyhur Sayyid Husain ketika dekati Karbala. Itu tanya, ini mana? Sebagai pengawal disebut ini Karbala. Sejauh Sayyid Husain ada karobun wa balaun. Karobun itu susah, balaun itu bencana. Delalah beliau kabundut tengudi Karbala. Jadi Allah itu mendesain sudah seperti itu. Paham ya? Allah itu mendesain sudah seperti itu. Mekah itu disebut Mekah. Madinah disebut Madinah. Mereka jadi kota Islam. Madinah itu Rasulullah disebut Madinah. Mekah itu riyen jenenge Bakkah Mekah. Maknanya taqta'u a'naqal jababirah. Satu kota yang tidak menerima orang-orang angkuh. Dunia kabeh tahu dijajah perang apa saja kecuali Mekah. Negara enggak pernah dijajah di dunia itu Mekah. Wis ngono kersane pengen. Mergo maknane di Bakkah maknane taqta'u a'naqal jababirah. Orang yang angkuh-angkuh akan tunduk di depan kota napa? Itu pengen. Di pangeran nggih nama iku wis dipikir. Sehingga ya sudah seperti ini, yang kita alami seperti ini. Nah, kemudian manusia yang salah memberi nama. Watu dipuja-puja, terus ini wingit. Ini ono ditunggoni bae. Isa darani jelmaan Tuhan. Hayula, ini logos. Jadi dulu di Athena itu ada teori filsafat. Tuhan itu logos. Mulanya semua pemikiran disebut log. Metodologi, antropologi, semua log. Wong filsafat nak darani Tuhan itu logos. Logos itu roh sing gentayangan sing dadekno ilham manusia jadi dhisik logos. Lah logos itu butuh zat, butuh tempat. Lah zat iku jenenge Isa. Akhire cara wong Islam mboten diwale. Allah itu zat. Allah itu napa? Mulane anggere sampeyan ngaji tauhid pertama diwarai Allah iku zat sing wajibil. Mergo kenapa kok Allah dikatakan zat? Mergo Allah di sifat wasa. Jenenge sifat mesti nemplek. Lah saiki ana sifat kok tanpa zat gentayangan sik terus piye? Mumpun terus. Jadi tragedi nganti sakniki. Mane nanti ana tragedi. Nah, coba kalau mereka berpikir benar Allah iku zat sing wajibil. Mulane aja geman nggih, kula suwun salah nama iku aja. Yang gue misalnya orang cawe wedok wayu seneng terus, aku ora iso urip tanpa ini. Lo kok mensifati itu kan berlebihan. Lah opo ke nyifati cawe wedok sing mbok senengi saya tidak bisa hidup tanpa dia. Mana ada status yang sebenarnya dalam hidup bahwa hidupmu itu bergantung dia. Coba kalau kamu pikir, aku zaman rong kenal dia ini wis urip. Tapi aku nak rabe dia ini iso bahagia. Sebelum kenal dia aku bolak-balik guyu ning pasar. Guyu-guyu ning warung kopi dhisik, bahkan ning kamar dhewean guyu-guyu bolak-balik misalnya. Nah, ketika kamu menstatuskan berlebihan, saya tidak bahagia tanpa dia. Kamu berburu dia. Itu didorong oleh kamu sendiri apa karena dia? Kamu sendiri. Kamu salah membuat penama. Mulane anggere ana kesalahan iku gojlokane Quran. In hiya illa asmaun samaitumuha antum wa aba'ukum. Sebuah kesalahan pasti dimulai dari salah memberi. Paham nggih? Iki penting kula aturno ben roh. Nah, saya mau tak takok, saya mau. Jadi, umpama kita dadi hakim itu pakai teori apa? Jadi kalau suwon gitu, pokoknya nak jogeman ngomong bojomu kita pegat, karena itu sorry. Kalau sorry eksplisit, niat apapun nggak diterima. Tapi kalau kata itu ambigu atau
bias itu tolak tidaknya menunggu niatnya yang melakukan. Lalu kula takok, Kang kowe kenal tilpune mboten? Mboten usah ditelepon Gus. Wah semen tenan. Tapi mulai tak tangisi sakit. Wong ora kiai apa dadi kiai amen diamu ibu jule. Akhirnya wis ngene Kang, gak usah pegat, minangka kowe tuku derajat, kono mangkel untuk kowe mergo kowe ra Gus wis opae kei hak ngamuk. Ya Gus. Siap. Ya semoga kowe kondo bojomu gawe Gus Pak, kowe kei hak ngamuk. Wong ngamuk manusa ya ana batese Kang, kok ya kesel. Apa tak kei fatwa liya sing rada kurang ajar apa? Suap dhuwit terus sesuk gak ngamuk ya bener. Mesti kowe iku salam loro. Wis ora Gus melarat. Nggih Gus. Lah iya iku sing mari perkara ya. Misal salah ra Gus tok iki gampang lah dadanane. Ora Gus ditambal Ferrari iki iso lah. Ora Gus melarat. Ora kuwi lapo ora binding bareng yo aneh-aneh kowe. Tapi ganteng bocahnya. Kok ganteng? Ganteng kan iso ilang. Kan mangan gak ambek ganteng. Wala asgharu mun kula terus nang. Layak zubura ilang, maknane layak hiputik ora gaib andu sanging Allah. Apa misqalu dzarratin, apa mau. Napa? Pokoke dzarrah iku cara saniki pancen partikel atom jenis dzarrah. Sampeyan delok teng kamus-kamus modern, dzarrah itu partikel terkecil nggih. Pokoke partikel lah yang enggak bisa dibagi lagi. Tapi nek kiye kuna maknane iku semut budak ana sing darane apa? Biji sawi ya. Tapi kiye Jawa Timur maknane sak lugut. Waduh. Sono santri sing kurang ajar. 0, sekian lugut. Ya nak sak lugut itu jek gedhi. Ono 0. Sono sing bener wis. Pokoke butuhe iku Allah iku pirsa barang paling cilik sekali nganti iso gawe mergo pirsa. Ora iso gawe ora iso pirsa. Bisa mawati kang dalam pira-pira langit wala fil ardi lan ora ing dalem. Kecil apapun barang sing ning langit be bumi Allah mesti pirsa. Wala asgharu lan ora barang sing luwih cilik mindalika sing mengkono kabeh wala akbaru lan ora sing luwih gedhe. Illa fi kitabin kecuali ing dalam kitab mubinin kang jelas, bayinin tegese kang jelas. Wa ta alkitabul mubin wa Allahul mahfuz iku Allah sing mahfuz. Lihat dia supaya males sapa wa ta'ala fiha ing dalam lihat ziyal ladina amanu. Fiha yo. Ono fiha barang. Lihat ziya fiha. Fiha bu fihi. Lihat dia apa? Iya, saya tak tahu ya. Iya, yang dalam sa'ah. Lihat dia supaya males sapa wa ta'ala fiha yang dalam sa'ah, yang dalam kiamat. Maksudnya sebenarnya wis kiamat, yang kadung fiha ya, yang dalam kiamat. Maksudnya yang dalam... Mau tak jawab ya, tak usah pas dunia hancur mau pening di. Ya. Hah? Tolong dijawab ya, setengah sebenarnya rasanya dewe ditakoti. Kok takok sebenarnya roh. Jadi ngeten kula nanti maca teng kitab. Kowe ngandel ya kena ora ya kena. Wah ini kita kitab. Jadi manusa niku mulai Nabi Adam sampai kiamat. Iku kira-kira somben niku pas kiamat hancur iku pangeran mau buta ada kira-kira mau gedene sak beras. Beras. Karena manusia itu yang bener-bener bibite. Intine manusia iku ora nganti sekian nano, jadi 0,0 sekian. Pokoknya per 1000 pokoknya kecil sekali. Jadi nak Allah misalnya ngumpul wong manusa Nabi Adam sampai kiamat itu paling mau butuh wadah sak beras. Jadi nak bumi dihancur gak masalah. Kowe aja mikir Mustafa gede. Terus jejere hulek yo gede. Ora usah ngono, jejer miktisen yo. Saiki tak bedheki, mun sampean anut kula, saiki tak bedheki. Zaman Nabi Adam sugeng itu sitok ta loro? Gak Nabi Adam. Tidak jauh saja, Nabi Adam kan satu kan. Di tubuh Nabi Adam itu ada orang seluruh dunia ila yaumil iku mbok cukup ning mani sperma sing ning Nabi Adam. Iya to ora? Iya to Kang. Kan enggak mungkin ini berkembang tanpa master. Iya to ora? Jadi zaman Nabi Adam sugeng ning gegere iku ana calon wong satu. Padha kaya Mustofa niki misale Rabinah, aja Mustofa gak payu. Iku kan berarti misale dhe anak 8. Kowe dhe anak 8 berarti manimu iku nyimpen wong pira? 8. Lah anak raja-raja Arab sing bojone 4 anake dari 8. Raja-raja. Wakil apa kok? Artinya apa? Materi untuk orang berapa tadi? 28 kan cukup disimpen ning
sperma tadi. Sperma wae ana sing pokok, ana sing intisari, ana sing muk wadah. Ora kabeh iku inti, napa? Ya kaya beras kan ya ora kabeh inti, ana sing muk wadah, pengaman, wis normal kabeh barang gak mesti ana wadah, penutup, pengaman, terus ana sing bener-bener inti. Nah, sing inti ning kitab-kitab ahli sanah disebut napa ajbud danab. Yang termasuk 8 hal yang enggak rusak ketika kiamat kan ada 8. Ajbud danab karuh khilatin soal kan ada. Apal ke 8 hal yang enggak hancur ketika kiamat. 1 roh, napa? 2 materi manusia disebut apa? Ajbud danab. Terus kursi, aras, kolam kan ada itu. Nah, lalu materi ngene iki, rai-rai Mustafa sing ngene iki wis gak kanggo mesti dibuaki kabeh. Lah anake nganggo rai iki berarti ning swarga wong elek-elek, rai Bantolono terus rai Dedion iki ora kacau. Dadi mau dijupuk masker itu. Terus batuke Mustafa mau digo bukti tahu sujud, mbok ukurane ngecap apa ora ros, pokoke pangeran ndi. Mboten ngecap sampe jelas, ukurane iku didelok. Anggere ning mahsyar batu murub berarti sujud bener. Pokoke yauma taral mukminina wal mu'minat yas'a nuruhum baina aidihim. Dadi ukurane gampang, anggere batuke murub berarti sujude ditampa. Lah anak remang-remang iku sampeyan dites. Dites ngarepe wong akeh, pangeran nyeluk, "Zaid rene." "Nggih, Gusti." "Kowe tau sujud wae aku." "Nate, Gusti." Terus dijajal. "Kowe saiki sujud." Lah iku wong sing ning donya ora tau sujud, pas ape sujud itu jengkang kaya apa? Kaya kayu sing keras. Pas ape sujud jengkang. Wis disebut pangeran wayud auna ila sujudi fala yastati'un. Mereka diminta untuk sujud tapi sudah tidak mampu sujud. Khasyiatan absaruhum tarhaquhum zillah wa qad kan yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Mereka pernah diminta Allah untuk sujud di dunia ketika masih sehat, tapi mereka menolak sujud. Sehingga mereka ketika dites di akhirat pas sujud tidak bisa. Tapi orang-orang yang sujudnya diterima itu wajahnya ada nurnya, tangannya ada nurnya, semua tubuh ada nurnya. Itu yang sempurna. Sehingga ini langsung ashabul yamin. Itu disebut fa'amal ladzina yabyaddu wujuhum fa fi rahmatillah. Jadi malaikat itu yo gampang. Tugasnya malaikat itu gampang. Mergo ning mahsyar iku apa wis desain raine wong apik iku murub, raine wong elek iku. Jadi malaikat jadi gampang. Wis gampang betul. Angger sing padang ya kumpul padang, sing peteng-peteng. Terus langsung di garis suat. Iku faduri babenahum bisuril lahu. Terus dibentangno pager. Ya pager iki karena saking cepete wong sing remang-remang terus temangsang. Lha iku dadi araf. Sing karuan padang ning kanan, karuan peteng ning sing remang-remang temangsang, tepat pager mah. Nah, sing kiri langsung faduri babenahum bisuri lahubab batinuhu fi rahmah, yang dalam itu otomatis dadi swarga wa zahiruhu min qibalihil adab. Sing iki langsung dadi neraka. Ya sudah seperti itu. Jadi malaikat itu tugasnya ora kaya KPK, kaya polisi kesuwen investigasi kok ora. Wis ana ya disebut simahum fi wujuhihim min atharis. Jadi sing apik ya ana identifikasine. Sing wong elek disebut ya raful mujrimuna bi simahum fayukhadu bin nawasi wal aqd. Dadi penak malaikat. Jadi kok jono malaikat itu terus ribet mboten. Mulane yang bersing suwi mulang tafsir Jalalain, mulang Ihya iku ning gone swarga ning gone kuburan ya ora suwi. Perkarane malaikat ya duwe sandi. Ora ini padang. Paling takok basa-basi. Prosedur nggih pantes-pantese kula tangkreti nggih, monggo dimulai ngono. Wis ngono ta. Tapi nak raine wis mesum. Raine potongane mesum wis. Antemi ngono wis suwen. Ya jadi kabeh iku iso ana prosedure, terus Allah iku gampangno prosedur. Mane misale ana wong seneng wong liya bojo iku roh. Wong ora iso bodoni kan. Misale ki ndek bojo, genjekno, padahal lampu abang roh wong ayu ki delok. Kok khilaf ya mergo tetep tubuh itu ndak bisa bohong. Delok seneng mbek delok penelitian iku iso beda. Ora iso ngelak bojo. Mbok aku iki peneliti. Tetep dianjuti, tetep. Tubuh kita itu ndak bisa bohong. Sama ketika tubuh kita benar-benar sujud ning pangeran itu direaksi. Dan reaksi itu semuanya jadi nur. Nah, semuanya jadi napa? Nah, anak sing dadi nur disebut yauma taral mu'minina wal mu'minati napa? Yas'a nuruhum baina
Imbabi aimanihim iku wis muni yaquluna rabbana atmim lana nuruna. Wis nure ning rai ning kaki ning kuwabe jek muni rabbana atmim lana. Mohon ya Allah nur saya iku wong sing nure sempurna iki malaikat nyekel rawani karena dia pasti ashabul yamin. Lah yang enggak punya nur ashabus simal. Nah ketika penggaruan ini sing kena sing remang iku sudah temangsang. Lah temangsang iki jenenge ashabul roh wong sing ning pager. Lah disebut wa bainahuma hijab wa alal a'rafi rijalu ya'rifuna kullam bisima. Nah aku kepengin jajal ning pager ya monggo. Lha sene pager sak akeh. Dadi nek ketemu wong ning swarga delok salamun alaikum terus salam yo gak sakit pokoke sakit. Mulane ra usah nang kono kowe. Jadi sujud ditampa iku ora kok alamate rupane bathuk ning mboten. Masuk ben tes-tesane niku napa? Ya caranya gimana? Nggih wae latih zaman teng donya niku wis sungkem tenan ning pangeran. Sing mbok alami saiki kabeh kersane pangeran kowe kudu sujud tunduk ning kabeh kersane pangeran. Ora usah kakean takok, ora usah kakean protes. Ya dadi sok ben pas bumi hancur iku Allah muk butuh. Ajane ora buta, apa iso wae, tapi jelas iku kira-kira iku mok sak beras. Nanti wonten sing ngitung mok sak beras. Nggih to, sebab sampean pikir saya. Materi yang jadi manusia seluruh dunia itu dulu yang bawa siapa coba? Itu kan ibarat gini. Sak klungsu, ngerti ge sak klungsu apa? Anake wit asem itu apa? Bijine asem itu orang Jawa apa? Klungsu itu ada apa saja? Pohonnya asem ya di situ, daunnya. Jadi calon buah ya. Calon duplikasi yang nanti jadi kelungsu lagi yang melahirkan kelungsu-kelungsu lain ya di lah anak kelungsu iki terus urip nganti kiamat itu ya menyimpan kepadatan berapa coba? Nggih mboten. Pitik pertama iku nyimpen gene wong pirang juta. Gene pitik piro? Jadi ora tau ora mikir ngono. Malah bingung wong sak menake dibekok endi wae. Kok ora tau mukmin tenanan. Utawa ngene nek ra pinter kaya kula, pokoke Allah kuwasa ngono ya apik, model pokoke. Pokoke penistaan. Pokoke bendera iki, pokoke tauhid. Iki ngono ya kena, pokoke nek wis ora iso ilmiah wis pokoke apa? Dadi ilmu loro siji ilmiah, nomor loro pokoke. Terserake milendis pokoke. Pokoke. Milendis gampang di. Pokoke. Jadi menungso nyimpen iku mau misalnya pertama klungsu sing digawe pangeran. Iku ra yo calon wit asem sing gedhi. Berarti apa? Wite yo di situ. Calon godhong ya. Calon buah. Calon duplikatnya jadi klungsu ya. Lah nek iku nganti kiamat berapa wit asem sing gedhi? Dulu pernah mosak. Jadi aku tapi mau cauntel-untelan mbek Mustofa ning kono iku mau. Dadi aku tetap matur Gusti, tapi aku jejer Mustofa wis. Bukan ngel-ngel loh. Ning dunya ora nyafaat, ning akhirat yo ora nyafaat. Menjejer nabi yo, kowe pas iku tetep menjejer nabi. Aman lho. Tapi jejer aku mau sing kok tak geret. Tapi nek awakmu luwih gedhe timbang aku yo kowe sing kecemplung wong sing geret. Dong to, kira-kira manusia iku nak tenan. Jadi bumi pas dihancurno iku mau apa iku mau butuh sama. Artinya manusia sak donya ya tentu Allah itu ra butuh maksudnya. Allah itu mau gawe sakmono iku cukup bunga dhewe wong sak. Ya lha iku cara ahli sunnah disebut ajbudan. Napa? Ya kiai-kiai Jawa iku ora roh maknane persise, pokoke maknane balung napa? Kodhok. Nanti pirang jenengan. Kiai-kiai Jawa nak maknane napa? Kula riyen pas ngaji takok. Kula niku anake kiai dadi nek ambek guru rada kendel mergo gurune iku nate ngaji bapak kula dadi kula ngaji dekne tapi dekne ngaji bapak kula nggo padhe kula. Anake kiai ora untuk nakal niku mergo silang-silang. Kula ngaji Mbah Mun, putune Mbah Mun ngaji kula. Jemben anak kula ngaji putune Mbah Mun kan silang-silang ngoten. Dadi wanita. Budana iku napa? Mbok Gus kula ya pokoke ngono. Dadi kok kodhok dielok-elokno iku. Dadi nek maknane saudara jare apa? Dalem kodhok. Nggih. Ki mriki nek maknane apa? Terus kodhoke sapa? Kok iso ana kodhok barang iku? Kok jare keyakinane wong-wong ku ning ndi sih? Wanggone kok saudara. Ekor. Ku jare wong-wong tak penelitian mbok teliti. Ini buku. Lah sing ngarang iku nglamun, engko nang koyo Sabak jare Wonosobo. Terus Nabi Sulaiman jare apa? Sulaiman terus apa neh? Watu Boko jare apa?
Kowe nang jenis ngono wae sembrono. Wong nganggur kok nganti ngono. Ate Nabi Sulaiman ya. Berarti pesek lah wong Sulaiman ae. Bojo kula tak didono buku iku ngamuk. Isin aku, mergo isin mergo Nabi kok manggon Sulaiman. Berarti mangane gudeg jadah. Sak ya. Ya, pasti Nabi Sulaiman ning Sulaiman nek manggone mangane apa? Gudeg jadah. Nah iso mangan gudeg kan iso sak. Mangan apa berasa tak barang. Sembrono buku iku ngawur. Sembrono mergo sabak iku yo sabak Yaman iku aneh-aneh wae. Nabi Sulaiman manggone ning Palestina kono. Nabi Sulaiman iku sing bangun Masjid Aqsa. Sing ning kene ana Masjid Aqsa ning Klaten. Masjid Sulaiman jenenge apa? Aqsa gak? Gak ada. Ya Nabi Sulaiman iku uripe go bangun Masjid Aqsa. Masjid Aqsa iku anane ning Klaten. Enak ngono ratu boko ratu. Tapi aku yo maca ya aku seneng ae. Ya ono sing takok. Jenengan percaya ta ora? Nek percaya ta ora boten kok takono. Nganggur kok nganti ngono ya Allah ya Indonesia nganggur kok nganti. Ya aku takok bukumu piye ajudan apa apa sih? Lha gedene piro? Piro. Tulang ekor. Lah kok ana kodoke bareng iki Jawa mana ana kodok. Ya mesti zaman ngaji ono. Apa? Balung apa? Balung kodoke. Lah kodoke ganti. Pokoke ngono. Iku mau istilah, tok lek mau. Kadang nama iku hakikat, kadang napa? Istilah. Ya, tapi kula iki kan mau. Misale ajbudanab gedene sakmene, tetep Allah gadah sunnah. Pasti di antara itu karena wadahnya. Karena tutupnya. Yang jansarinya kan tidak mesti seperti itu ya, Saudara. Nggih to, mesti dunia misalnya kaya sing jan intine kan enggak sebesar itu kan? Paham nggih? Kaya pelem sing darani pelem ya apa jajal? Aku mangan pelem, ayo jajal. Kowe mangan peloke mbek kulite. Kan enggak kan? Ada yang difungsikan kulit, ada yang difungsikan biji. Ketika seseorang muni aku mangan pelem, maknanya kan dagingnya. Dan itu ya makanya itu. Jadi nak tenak somben iku Allah iku mau gawe wadah sak beras iku cukup ngumpul wong sak mos dilo tapi paling mau sak detik ke manggon kono sekitar 1 detik 2 detik bariku bumi digawe anyar terus dadi ora-ora masar terus disebarno meneh dadi gedene sak meneh Mustafa ya raine balik ngene iki urung ditata engko ning swarga lagi napa ditata ning masar urung Mus yo cek ngene cek untune cek ngene iki pokoke cek protol kabeh cek macam-macam. Lah engko nek sekarang ahli swarga lagi dimodifikasi di salon di macam-macam. Tapi nek masar cek. Lah iku mulane dadi perdebatane Sunan Kalijaga mbek sinten? Siti Jenar. Siti Jenar iku muni ngene. Salat iku ning ati, ora usah salat iku sujud. Kalijaga. Lah kok ora usah sujud piye wong cara sarengat iku sujud. Sok ben awakmu saiki iku ora dienggo ning akhirat. Awak sing ngene iki sok ben ajur. Dadi rugi kok sujud mbek bathukmu, bathuk sing iki sok ben ra ono ngono. Jare pikirane apa? Siti Jenar. Mergo bathuk ngene iki ra kanggo soben. Soben mau roh tok sing ketemu pangeran awak ngene iki ditinggal ning donya. Kalijaga ngamuk. Lah lalu yang jadi referensi amal, buku amal awak merujuk apa? Ya merujuk awak iki. Lah ya lah diduga rujukan ilang. Piye? Nah, akhirnya metu pokoke jare Siti Jenar, pokoke ngono ketemu pangeran roh tok. Dari Kalijaga ora ya sawake tok, pokoke ngono terus tukaran. Tukaran berjaduk-jadukan mbok menang tira roh. Nah jare sing pro Siti Jenar ya menang Siti Jenar, jare sing pro Kalijaga ya menang Kalijaga, ya semacam-macam lah buku ya akeh ana sing menangno Siti Jenar, ana sing menangno Kalijaga. Tapi sing untung Deddy Miswar moko filme payu, ya sing penting iku. Aku sering takut tiyang Gus, Siti Jenar ku piye? Lah tanggam nang takokno ae ngene. Padahal kula maca buku tentang iku boyo apa? Versi kiai kula gadah, versi wong alim nggih gadah, versi wong nganggur ya gadah. Versi film nggih, tau delok. Ditakokno sing merano iku ngono. Lah ya ngono kuwi ora penting, yang debat ngono iku ora penting. Sing jelas Allah gadah adat semua yang kita pakai sekarang itu nanti jadi referensi. Tetap pakai jasad kita yang
Baru setelah lulus hisab, baru jasad yang sekarang ini digenti. Jadi Mustafa Irung sing ngene iki sing tau digo sujud, bersejarah Irung iki sampeyan ditoto. Mergo nak tetep Irung iki ning swarga tetep ana wong elek, paham nggih. Tapi kok natane iku engko, apa? Paham yo? Sekarang ning swarga lagi apa? Apa ora usah ditoto, Mus? Seneng sing punya kenangan. Ya oleh Mas ini swarga kan sing dikarepno kesampaian misalnya gitu Gusti kula minta wajah klasik zaman. Ya ora mungkin lah tetep isen lah. Ngapain gua aneh terus kayak elek dhewe kan. Isen lah tetep. Dianggap pembantu malah repot. Ya jadi paham ya, jadi ada yang neliti, di ulama sing ngendikan namung butuh nano. Mulane jare Abu Yazid Al-Bustami ketika ditanya Boten niku kula boten guyon, kula tetep ngaji kitab wonten takbire. Abu Yazid itu ditanya, bagaimana mungkin orang sekian miliar mulai dari Nabi Adam sampai kiamat, kemudian Rasulullah yang satu mensyafaati orang miliatan, yaitu mulai Nabi Adam sampai napa? Kiamat. Jawab Abu Yazid Al-Bustami enteng ya. Lau syafa'a Rasulullah kullan nasi jami'an ora mu syafa'a qabdatan min turab. Menuso mulai Nabi Adam sampai kiamat itu tak mau koyok sak genggeman turun karena semua materinya dari Nabi Adam dan Nabi Adam mau digawe sangka sak genggam lemah. Akhirnya betapa entengnya Allah ketika menghendaki Rasulullah nyafaati wong sing salah mulai Nabi Adam ila yaumil kok innama syafa'a muqaddatan min turab. Mana kayak kudu roh ngaji, jadi benroh tur, napa? Benroh napa? Mulane penting sampean iman, sing soleh ya, hati sing seneng pangeran, sing ikhlas, ora usah drengki. Nak drengki aja go kegiatan, wis pokoke pantes-pantese tau drengki sithik-sithik wong menu, tapi aja ditenani. Masyhur Rasulullah ngendikan, kowe nak suudzon mbek wong falatu hakik aja mbok tenah. Misale Mustafa bengi-bengi metu, apa opo ya? Mbok inceng. Barang ngliwati merondo mlebu ta ora ya ora usah ngono. Metu ben metu-metu deh. Terus idza dzananta falatu haqiqi nak suudzon mbek wong aja buktek. Misale bojomu meta-metu cuma malah mbok inceng. Apa kowe siap nak meta-metu? Inceng. Bar metu kok mulai jek omahe. Ngono wis ora usah mbok buktek. Lah kok misale dekne selingkuh tenan bosen mbek kowe rak ketara. Pak, aku entuk sing luwih apik kowe tak tinggal alhamdulillah. Di bojo sing ra seneng saiki wis konangan. Dadi sing syukur malah dipertahan. Iku ya goblok. Dadi sebenarnya Allah gawe donya iku gampang. Sing gawe ruwet iku kowe. Wong karuan bojo, "Pak aku pegat, aku mbek kowe wis bosen melarat ra ganteng." Mestine langsung pegat kok malah mbok pertahan. Wong karuan ra seneng kok mbok. Mulane pangeran ku enteng nggih hukum at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'ruf atas sih. Pokoke nikah kemungkinane loro, nek apik terus ya terus, nek apik pegatan yo. Pegatan ya enteng, lah apik pegatan kok apik terus lebih aja. Misalnya kita bojo seneng wong liya. Ku piye aja. Kecuali ngene muni ngene tok, Pak aku asline seneng wong liya sing ganteng-ganteng. Tapi demi iman dan takwa. Keadaane jenengan tak tampa, berarti heroik apa? Wajib bertahanno sing jenis ngene iki. Tapi wis ngono. Paham ya terus lirune wong nak suudzon ditenani. Mulane dunya saiki rusak. Wong suudzon kok ditenani malah digoleki ning internet. Tenan ta ora berita iku hoax ta ora? Tapi men digoleki wae. Wong ora dawuh Allah mek Rasul ora wajib diimani wis berhenti di situ. Idza dzananta falatu haq. Nah wong nak kowe duwe dzon aja bobok. Bukten. Mari gampang suudzon. Dia supaya males sapa wa ta'ala alladzina amanu wa amilus sholihat. Wal sape maksud ulai kau temu mengkono alladzina amanu wa amilus sholihat ulai tetep keti ulai kama firatun te penyempurnanan. Wariskun dan rezeki karimun kang apik. Hasanun tegese apik fil jannati ing dalam swarga. Waladina te wong akeh sak kang tumandang sapa ladina fi ayatina ing dalam pira-pira ayat kita. Manane tumandang temriki fi ibtali ayatina. Tegese ing dalam batalno ayat-ayat ingsun. Ana wong sing saurip-uripe kepengin mengalahkan atau membatalkan ayat-ayat Allah. Manane kepengin ngalahno agama Islam, ngalahno kebenaran. Ya ana wae wong sing kelakuane ngono. Jare sapa pangeran ono? Sembahyane ya ono juta aku tetep melarat. Jadi gawe ukuran pangeran wujud ta ora iku mbek dekne iku nak njaluk disembadani ta ora. Iku berarti termasuk sa'au fi ayatina ai fi ibtali napa? Ayatina. Iku kafir wong sing ngoten niku kafir. Jelas kafir kan. Wong wujude pangeran kok dibuktekno aku nak ndonga wujude ra dituruti.
Wong karwan ana langit bumi ana barang maujud, angger barang maujud mesti ana sing gawe ukuran kok anggo awake dhewe. Susu dekne gawe ukuran ngene. Nek ayu tenan berarti seneng aku, angger gak seneng aku berarti gak ayu. Barang wis wujud kok. Artinya dia kan goblok sekali, sesuatu dikaitkan dengan dirinya. Susu muni ngene, loro tambah loro papat, nampa kei dhuwe. Angger gak pokoke dhuwe tak jawab 9. Iku gendeng ta gendeng. Gendeng kok ngene. Wong iku sarap ora usah dirumat. Ora usah obatno. Ben neraka wae obate napa? Mujizina hale ngapesno kabeh wa fikira atin guna fi mayati mu'a. Kira kita napa? Waladina sa'u fi ayatina mu'ajizin nggih. Mboten kira kita. Mu'ajizin. Ayo bener kula. Imam Suyuti pancen nang harokate jalalan apa? Mujizin kan? Yang kiraannya kita wa fi qiraatin, nggih mboten. Nah, kira kita napa nggih, Pak? Waladina sa'u fi ayatina mu'ajizin. Imam Suyuti milih sing mu'jizin. Mulane beliau ngendikan wa fi qiraatin mu'ajizin. Karena sing aran kitab kok aku yo mu'ajizin, wa fi qiraatin mu'jizin. Paham ya? Iya kan? Tulisannya teng Jalalain apa? Mu'jizin. Nak mushaf kita mu'ajizin. Nah, Imam Suyuti milih mu'jizin. Darani kira kita wa fi qiraatin huna fi ma ya'ti mu'ajiz. Ya, paham ya? Tapi sama-sama sapaan. Waladina sawfi ayatina mu'ajizin. Paham ya? Terus misalnya kita sing aran yo mu'ajizin wa fi qiraatin mu'jizin. Nah, Imam Suyuti mu'jizin wa fi qiraatin mu'ajizin. Kayak wong alim tenan cah ono sapah barang wis kae keren. Wae ngaji iki keren Pokoke jos wis, pokoke roh nano, roh sapah, ya roh bingung sok apik lah. Ya pikir soalnya gaya, soalnya mas aku segaya. Ngasih jalalan, iso sapah, iso macam-macam. Wa fikir atin sisi kiro ahuna dalam kena fi malam tempur warayati kang teko pemah. Wa fikir atin mu'ajizin te dawuh mu'ajizin. Muka dirina te sing anggap kabeh utawa ngira-ngira kabeh ajana ing apes kita. Au musabiqina utawa disi kabeh lan maring kita. Fayu fawitu namangka iso utawa fayafutu nana samin fayafutu na utawa fayu fawitu na mongko iso ngepotno sapa ngakeh. Maksudnya iso nguculno sapa ngakeh nek kita. Maksudnya ngene. Orang-orang yang mengira bahwa membela batil itu aman dari saya, kemudian mereka bisa lari dari saya. Itu pasti keliru. Mereka tetap saya tangkap dan mereka lahum adzabum miritsin alim. Jadi gamane salah besar kalau mereka ngingkari aku kemudian tidak saya tangkap. Ngendikane Allah ngono. Jadi fayufawitun terus kemudian mereka mengira bisa lepas dari saya. Misalnya di donim koron yang kono wong akeh Allah ba'sa wala iqab, bahwa dunia itu tidak ada ba'as, tidak ada apa? Iqab. Itu akan salah besar. Lha kaya wong sing ora percaya mayit tangi saka kubur cek goblok. Lah zaman kowe wujud kok malah sangka ora ono nggih mboten. Wujud kita yang sekarang itu malah dari ketiadaan. Kemudian suatu saat kita wujud lagi setelah ada materinya kan bagi Allah lebih gampang. Podo-podo kira percaya ba'as mestine ora percaya wujud sing saiki. Mergo wujud sing saiki luwih mokal yaiku dari ketiadaan. Mbok mikir. Paham nggih? Kalau wujud yang nanti kan malah dari materi nggih mboten. Kalau wujud yang sekarang dari apa? Ketiadaan wong sangka kita ora ana sama sekali. Iku wae iso apa meneh sing tahu wujud. Jadi carane iman ngoten dilatih. Ulai kau te mengkono-mengkono kabeh iku lalu tetep kedhe ulai ka ada pun disiksa. Mirit sin saking bangete siksa. Asail adabi tegese eleke siksa. Alimin kang banget nglarono. Muklimin tegese banget nglarono bil jarri kelan jar. Nggih. Miritsin alimin warofi lan sebagian qiraah diwaca napa rafa min ritsin alimun mergo ora sifate min ritsin tapi sifate adzabun paham ya kan lahum adzabun berarti alimun tapi nak sebagian qiraah alimin min ritsin alimin jadi kamane nak muklimin sifate napa ritsin nak alimun sifate adzabun wis pokoke kaya wong alim guys saya keren ngaji keren yo. Pokoknya ibu-ibu terang ngono nak kemulang sih itu. Jadi sana itu wis alim alam. Tapi aja keliru awas kena. Sini gurunen. Alimen kang nglarakno muklimin tegese kang nglarakno bil jari kelancer berarti sifatnya napa? Miritsin warafilan rafa. Jadi sifatnya napa? Ada. Sifatun dadi sifat. Maksudnya utawi lafadzmu alimin sifatun dadi sifat liritsin ke lafadz ritsin berarti jar
wa adzabin utawa wa adzabun lan dadi sifat sing lafat adzabun. Dadi kamane nak mbok waca alimun berarti sifatnya napa? Adzabun, nak mbok waca alimin sifatnya berit. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimati.